Ndandani kandang pitik sing jebol lur. Dadi critane iki kandang pitikku ki saking wis suwe kena udan, kena panas ki suwe-suwe kapuk terus nek ketendang pitik ki malah jebol. Lah iki aku golek empring ning kebonan terus tak sigari ki engko arep tak nggo ganti pager kandang pitik sing jebol mau. Lah iki sigarane wis entuk lumayan akeh, bar iki terus tak sisiki gen engko nek kena tangan ora lara. Gendeng ki mau wis rampung sing nyisiki terus iki tak lumpukne sisikane terus tak toto soalnya engko nggawane ya gen penak ora ditoto ki morak-marik teng ketolang. Nah iki ana sing dawa ana sing cendhek mulane kok tak toto sik terus tak tali. Nah iki aku taline nganggo tali tebok lur, anake tali tebok wis tak taleni tebok tak untir-untir terus tak blesekne. Lah iki sisikane iki tak tali ngarep karo mburi dadi gen seimbang. Soale nek ditali sitok-tok engko mungkin dienggo mlaku dipikul no sok merucut lur. Dadi niki tak tali ngarep karo mburi gen engko nek tak pikul numpak montor iki gen ora ambyar. Lah iki gandeng wis rampung, wis tak taleni ngarep mburi, wis kuat. Iki terus tak gawa mulih lur. Iki wis meh beduk, aku terus mulih tak kon ngeterke. Soale nek ora diterke iki ra iso lur. Dadi numpak motor karo nggawa ngene iki ewah banget. Dadi ya wis tak kon ngeterke wae. Iki wis tekan ngomah mpringe arep tak sendekke sik karo leren rolasan. Nah iki sedang rolasan aku gawe kopi sik lur. Soale ngantuk eram. Baru wis rampung ngopi terus iki mau leren tak istirahat maem terus sholat bar kuwi lanjut meneh lur. Hubung iki mau ora kerja dadi mpring-mpring sing wis kapuk sing wis rusak kuwi mau tak teteli tak bongkar kabeh tak ganti sing wis bar tak sisik kuwi mau. Iki nek ora ndang selak diganti pitik-pitik ki do padha metu kabeh lur. Engko teleke iki tekan endi-endi. Lah mergone mulai ki tak benakne ben pitike ning jero kandang gen teleke ora tekan endi-endi. Tanggane aman, awake dhewe ya tenang. Oke, singkat cerita iki wis rampung, wis rapat terus tak ganti kabeh sing wis kapuk-kapuk iki mau tak ganti kabeh kurang siji. Akhirnya tak ganti sisan dadi gen anyar kabeh, dadi gen kuat, gen rasa, gen pitike ora mbrojol.